Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balagha sallallahu alaihi wasallam khamsan wa salasina sanatan. Sumangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsan ing umur 5 wa salasina lan 30 apane sanatan taune. Banat mongko bangun sapa Quraisyun Quraisy, mesti bangun ulang Al-Ka'bah ta ing Ka'bah. Banat mongko bangun sapa Quraisyun wong Quraisy Al-Ka'bah ta ing Ka'bah, mesti bangun ulang lin sidaiha. Krana pecahe Ka'bah. Pecah bisuyuli kelan pira-pira banjir al-abtakhiyati kang bangsa tanah Adha, tanah Batha, tanah Mekah nih. Kata sapa na'riful Batha wa ta'rifuna. Terus Ka'bah kalau bolak-balik matur ya, zaman Nabi Adam badhe haji, ya terus Ka'bah itu dibikin sebelum Adam. Jadi Adam kan haji niku teng Ka'bah. Nah niku rupa rohwah. Rohwah itu cekungan di lembah atau di lembah di samping gunung-gunung. Jadi di kepung gunung cekungan terdalam jenenge rohwah. Lah niku riyen Ka'bah napa? Lah niku pun dianggap Ka'bah. Lah nek diarani suratul ardi bentuke kados napa pusar napa? Pusar dadi gunung mubeng terus cekungan terdalam niku jenenge napa? Ka'bah. Dadi Adam tawaf mriku. Era Nabi Ibrahim nembe dibangun ada bangunan fisik napa? Bangunan fisik. Mane Ka'bah dinisbatno teng Nabi napa? Ibrahim. Tapi titik itu ada di zaman sebelum Adam sampai Adam. Paham ya? Karena kondisinya seperti itu otomatis kalau ada bangunan itu potensi rubuh. Paham ya? Mergo napa? Kegrojok banyu napa? Kegrojok banyu. Jadi dengan posisi seperti itu ya normalnya Ka'bah memang sering rubuh. Itu berkali-kali rubuh mergo banjir. Sampai era Sayyidina Umar gunung ono yang dijebol, nggo saluran air tidak semuanya biar tidak mengarah ke napa Ka'bah. Ya ngono pangeran gawe to dadi damel Ka'bah niku teng cekungan terdalam. Nanti istilahnya biwadin ghairi dzar'in di jurang sing paling dalam. Ghairi dzar'in karena tentu Mekah ya karena banyak bebatuan. Paham gimana kula balik matur Zam-Zam iku ya normal. Ya bener ana kramate tapi ya normal. Karena di mana-mana mata air itu di cekungan paling napa dalam. Paham ya? Dadi mulane teng mriki napa lin sidaiha bisuyulil abtakhiyah. Niku tenggene sarah-sarah diterangaken karena Ka'bah itu di cekungan terdalam. Dadi nek ana banjir, ana udan deres mesti kegrojok banyu dari atas napa? Kegrojok banyu dari atas. Akhire insida pecah. Wa tanaza'u lan padha berdebat sapa ngakeh, tukaran sapa ngakeh. Tanaza'u rebutan sapa ngakeh fi raf'il hajaril aswadi. Ing dalem ngangkat hajar aswad. Jadi gampangane rubuh terus hajari aswad kelintir. Tapi karena tadi posisi di cekungan kelintirnya enggak kemana mana ya tetap di situ. Paham ya? Makanya enggak perlu ada perdebatan ketemu ning ndi ora kaya banjir teng Narukan wae terus tok ndi-ndi niku mboten nggih tersentralisasi di situ karena dikepung napa gunung. Jadi ya hanya di situ aja hajar aswad ceblok. Fakulun mongko saben-saben suwiji ku aroda ngarepno sapa kulun rafa'u ing ngangkat hajar aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun hu ing raf'al hajaril aswad. Ya roja yarju rojaan ya. Fakulun mongko saben-saben wong iku aroda ngarepno sapa wong rafa'u ing ngangkat hajar aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun arep-arep hu ing raf'al hajaril aswad. Semuanya merasa berhak. Wa adzumalan dadi gedhe, wa adzumalan dadi gedhe apa alqilu wal qalu. Omongan kono, omongan kene. Pokoke wong Arab nak muni omongan kono, omongan kene muni alqilu wal qal. Dadi nak maca kudu dadi sitok napa alqilu wal qal. Dadi omongan ngene, omongan ini. Jare sing paling tuwek aku paling tuwek, nak jare nom aku paling berhak mergo jek nom. Wis pokoke walhasil tukaran. Wa tahalafu lan saling sumpah sapa wong akeh alal kitali ing atase perang. Wa qawiyat lan dadi kuat apa ala asobiatu asobia semua klan jale Bani Adi bela kelompok Bani Adi Bani Makhzum bela Bani napa Makhzum Bani Hasyim bela Bani Hasyim jenenge wa qawiyatil asobia semuanya sangat asobia. Sumata da'o moko nuli ngajak sapa ngake ilan insofi maring sadar wis saiki ra perlu tukaran ayo do sadar rembukan sing apik. Wa fawadu lan nyerahno sapa ngake al amro ing urusan diserahno ila dzira'yen maring sing duweni pendapat so iben kang bener. So iben kang bener wa ila dzi anatin. Niki wa anahu. Sakjane niku teng harokat-harokat sing bener wa anatin. Itu mriki wa anahu mungkin napa sing
Maksudnya ila zira yen sahibin wa ila zira yen anatin. Jadi sing duweni sifat hati-hati. Jadi ana yakni anatan maknane wa unah itu wong sing di sifat apa kehati-hatian apa? Napa? Kehati-hatian. Tapi nak temriki wa ana dipaksa nggih saged ila zira yen sahibin wa ana lan ana tapi mboten niku maksude pancen niku. Niku kados wingi awaha ngoten sing bener apa? Awahin apa? Fahakama mongko gawe ya niku ila zira yen saibin wa unatin ta wa anatin sing duwe napa? Kehati-hatian. Kados niku lho. Al anat iku maknane apa? Kehati-hatian. Fahakama mongko gawe keputusan sapa zira yen saibin ya fahakama mongko gawe keputusan sapa zira yen saibin gawe keputusan bitahkimi awali dakhilan kelan ngekeki hak keputusan bagi wong sing kawitane masuk mimba bisana danati saking pintu pengelola Ka'bah sadana iku pengelola Ka'bah asyaibiyati kang bangsa Saibiyah ya kula bolak-balik matur pintu-pintu iku diarani pintu Babu Bani Syaibah nama lain dari Abdul Muttalib. Jadi walhasil terus diputuskan nanti yang berhak ngangkat Hajar Aswad orang yang pertama kali masuk dari pintu Bani Syaibah, Babu Bani Syaibah. Terus wonten pintu beberapa di Ka'bah, di masjid sing paling populer apa Babu Bani Syaibah. Fakana mongko ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku awal dakhilin kawitane wong sing mlebu. Faqalu mongko padha ngucap sapa wong akeh hadzal aminu. Hadza utawi iki wa al aminu wong sing kena dipercaya. Wa kuluna tis kabehane kita unak balu nampa sapa kuluna hu ing nabi. Ya mesti dhisik jenenge urung Nabi Muhammad ngono karena umur berapa 35. Berarti kanjeng Nabi dereng dados napa nabi tapi untuk gelar napa hadzal amin napa hadzal amin wa kuluna naqbaluhu wa nardo. Wa kuluna tis kabehane kita unak balu napa kita hu ing hadzal amin wa nardo lan ridho kita hu ing hadzal amin. Fa akhbaruhu mongko padha nyritani sapa ngakeh hu ing Kanjeng Nabi bi annahum lan sak temene wong akeh rodu padha ridho sapa ngakeh hu ing Nabi. Ya sakjane zaman iku ya dereng Nabi, pokoke al-amin apa? Al-amin. Ayaku nentono sapa Nabi sahibal hukmi. Wong sing dene otoritas keputusan fi hadzal mulimi ing dalam ikilah barang sing krusial, mulim barang sing prinsip, sing krusial, sing penting wa waliyahu lan nabi dadi sing nguasai hadzal hukma. Jadi sahibal hukmi wa waliyah. Artinya cara ora digawe saja apa? Ayaku nasahibal hukmi wa waliyahu fi hadzal mulim. Paham ya? Cara urutane seperti ayakuna sahibal hukmi wa waliyahu fi hadzal mulim. Jadi nabi adalah orang yang berhak memutuskan dan berhak menguasai tema itu fi hadzal mulim. Sahibal hukmi wong sing duweni hukum fi hadzal mulim ing dalem ikilah barang sing penting wa waliyahu lan sing duweni al hukma. Nah, karena kearifannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tahu tadi semua suku kan berkeinginan sing ngangkat Hajar Aswad. Itu kan sangat keren ya, sangat napa prinsip, sangat pokoknya sangat prestis. Terus ini sangat apa? Prestis. Tapi karena mereka rebutan geger terus dipasrahno ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawadu amun kang ngletakno sapa Nabi al-Hajar ing Hajar Aswad fi thawbin ing dalam pakaian. Suma amara mongko nuli merintahno sapa nabi antar fa ing to ngangkat hu ing saub sapa al-qabailu pira-pira suku jami'an halis kabehane ila murtaqahu maring nggon dhuwure Hajar Aswad. Dadi ben supaya ngrasakno kabeh cara Jawa ditakok sarong Hajar Aswad ning tengah terus kabeh ngangkat liwat pucuke napa sarong cara Jawa walhasil kabeh ngrasakno ngangkat. Dadi nabi tidak egois apa nabi tidak egois. Farofa'u mongko padha ngangkat sapa qabail hu ing Hajar Aswad ila makorihi maring gon tetepe Hajar Aswad min rukni hadi kalbaniyati saking rukune ikilah bangunan Ka'bah. Masyhur kan tiap blingiran-blingirane Ka'bah iku istilahno rukun, paham ya? Dadi rukun iku bangunan sing pokok, mlane diarani rukun Islam, berarti sesuatu sing pokok. Dadi blingirane Ka'bah papat iku jenenge apa? Rukun. Nah sing ana Hajar Aswad jenenge apa? Rukun Hajar Aswad. Ana rukun Iraqi, rukun Syami, terus terakhir rukun apa? Yamani. Sing mepet Ka'bah jenenge rukun apa? Yamani. Nah terus sing ana Ka'bah iku ana Hajar Aswad jenenge rukun Hajar Aswad iku.
Wa wadu alang ngletakno sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Hajar Aswad biyadihi kelan astane Nabi asyarifati kang mulya fi maudhi'i ing dalem panggonane Hajar Al-Aswad al-ana ing dalem saiki wa bana lan bangun sapa Nabi hu ing Hajar Aswad maksudnya mau kan melok ngangkat diangkat ke sana sampai dekat posisi Hajar Aswad. Lah pas sudah dekat itu sing ngangkat ning posisi atas iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi do kabeh ora rasane napa ngangkat. Pun. Walam maka mulalan sumangsane sempurna lahu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing sempurna arbauna 40 apane sanatan taune. Ketika Rasulullah genap benar-benar umur 40 tahun. Niki Said berjanji ngendikan ala aufaqil aqwali ing atase pendapat paling cocok. Aufaq nu afal tafdil, sing kata wafaqa, afal tafdil napa aufaq napa luwih cocok. Terus alimun a'lam napa a'lam. Ala aufaqil aqwali ngatasé kaul paling cocok lidzawil alimiyati kedhe wong sing berstatus alim. Jadi ketika Nabi benar-benar yuswani sudah 40 tahun menurut wong-wong alim. Ba'atha mongko ngutus ing Nabi sapa wa ta'ala lil alamina maring mung salam kabeh. Habis panjenengan ulama ribet, sadok ora ulama mun ngandung kula. Ayo jajal nak 40 tahun pas iki ketok njen salah, kudu luweh utawa kurang napa? Lah nek ora tau mikir ya enak saman wae napa. Saiki sampean angen-angen Nabi lahire bulan apa? Enggak jawab. Lah lahire Nabi kok mikir bocok. Nabi lahirnya kan Rabiul Awal tanggal 12. Lah logikanya nak kepengin genep 40 tahun, mestine wahyu Rabiul Awal meneh. Padahal faktane wahyu ku Ramadan. Berarti rak kurang Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Tapi kayak mubalak kan gak pati mikir. Ya bocah. Nek kandhani lagi mikir. Mane ora usah sok pinter, ilmune ya lagi roh wae. Dan itu kan aneh. Tapi ya mau, pancen wong nggone wong aneh, paham ya. Jadi ora mungkin nak pas 40 tahun, nak ben 40 tahun pas kudune wahyu iku yo Jumadi Rabiul Awal. Padahal kabeh riwayat itu wahyu iku Ramadan. Paham ya? Ya tapi ora sampe jero-jero ada ribet. Wae apa? Ribet. Yes, biasa wae. Penting untuk berkat, no. Bahasa mongko ngutus ing Kanjeng Nabi sapa wa ta'ala lil alamin amare wong sak alam kabeh basyiron halinge kei berita gembira wa nadhiron lan kei berita peringatan. Fa amma mongko nyumrambahna sapa Nabi hum wong akeh diruhmau lan sifat kasih sayange Kanjeng Nabi. Dadi intine jare Said berjanji tugas utama Nabi basyirau wa nadhira. Semono semuanya dengan rasa kasih sayang diruhmah napa? Diruhmah. Mulane nek cara sing kula ngaji esuk piye ala nabiyyin da'buhul marahim napa ala nabiyyin da'buhul marahim ning atase Kanjeng Nabi sing watak pokoke utawa watak dasare iku tukang kasih sayang. Temen iki disebut fa'ammahum biruhmah. Wa budi alan den kawiti sapa nabi ila tamami setati asyurin maring sempurnane 6 bulan biruya lan impen as-sadiqati kang bener al-jaliyati kang pertelo. Fakana mongko ana sapa nabi kula ya ro. Fakana mongko ana sapa nabi la ya ora tau ngipi sapa nabi ruyan ing impenan ila jaat kecuali ana apa ruya mislafalaki subhin sepadane padange subuh atau akan nyinari apa sana nure subuh. Jadi Kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata. Kalau baleni malih Kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan ngalami sesuatu yang nyata. Iku 6 bulan sebelum itu di mukadimah sering mimpi. Jadi gampangannya bentuke Jibril iku ya sono ning mimpi. Akan ngalami sesuatu yang nyata wis ngipi sik. Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Iku jenenge apa? Fakana la yara ru'yan illa ja'at misla falaki subhi atau asana. Lawa inna mabtudi'a misne den kawiti sapa nabi sangka kata ibtada nggih terus mabni majul dadi ubtudi'a napa ubtudi'a dadi ibtada di mabna majul dadi apa ubtudi'a dadi dumma awaluhu wasalisuhu napa dumma awaluhu wasalisuhu karena dimulai dengan hamzah wasal. Wa inna mabtudi'a misne den kawiti sapa nabi birru'ya kelawan ngimpi tamrinan krana ngulinakno lil kuwati maring kekuatan al basariyati kang basa kemanusan.
Supaya apa li Allah yafja supaya ora ngagetno ing nabi sapa al malaku malaikat bisori nubuwati kelawan keceplose kenabian fala taqwa mongko ora kuat yang malak apa kuwahu kekuatane nabi. Jadi nabi dipeni 6 bulan sebelum untuk wahyu. Bentuke malaikat Jibril ngene, kondisine teng khira ngene-ngene iku wis dimukadimai lewat mimpi supaya nanti kalau bener-bener nyata mboten kaget. Kok kowe sering ngipi untuk dhuwit ra kasil. Nah, iku ben ora di dhuwit tenan mboten apa? Mboten napa-napa. Terus kaya pengipi sering ketemu cah elek, tapi ben antara rabi elek tenan itu biasa. Mergo wis sesuai apa? Mimpi. Jadi iku mukadimah lan mimpi iku juz'un bagian dari kenabian. Meskipun saiki sarana nabi, tapi biasanya wong kudu ngipeni sik ben ora kaget napa? Ben ora kaget. Ya iku jenenge apa? Wa inna mabtudi'a birru'ya tamrinan lil quwatil basyariyah li alla yafja'ul malaku bi sarihin nubuwati fala taqwahu huwa. Wa hubbibalan den senengno ilahi maring nabi apa al khalau nyepi. Fakana mengko sapa nabi ya ta'abbadu iku ngibadah sapa nabi bi khira ana ing buah khira alaya liyal adadiyah ing bengi-bengi sing kena diitung. Mesti nabi ora terus selalu di situ ya enggak ada, ya masih bisa dihitung dengan hari. Maksudnya orang terus ndalail tahunan itu buatan normal mawon, buatan berlebihan. Kabeh ibadah buatan berlebihan. Nah ini apa Allah ya liyal ada dia. Ya meskipun tetap dalail ya baik, tapi tetap apa-apa itu zaman itu Nabi tentu pakai ukuran paling normal normal. Jadi pertama sing anakno dalail Sayyidina Umar mengkafaroi tahu bantah Nabi ning peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Terus beliau melawan nafsunya dengan poso dalail setahun. Terus dadi sunnah sebagian wong. Tapi Nabi piyambak mboten nate. Nabi nggih normal mapasane nggih normal. Tapi ora koyo kuwe poso fardu tok ya ora maksudnya terlalu nak. Tapi ora apa-apa sampe ila anata tumeka yen teko ing nabi fihi fil khira apa sarihul haqi ceplose barang sing hak wa wafalan hone apa hak ing nabi. Nah niki itu. Wa dzalika fi yaumil isnaini tanggal dina Senin di sapa asyarata maring tanggal 17 lailatan kholat kang kliwat apa sabata asyara min syahril lailatul qadariyah maring bengi lailatul qadar berarti 17 Ramadan. Nggih 17 Ramadan. Lah iki hebate Said Barjanji, nggih hebate Said Barjanji. Tetep nerangno khilaf. Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan, wasamalan ing dalam kono-kono panggonan akwalun te pira-pira pendapat lisabin. Ana sing muni tanggal 7. Auli arba'in to tanggal 4 wa isirina, berarti tanggal pinten 24 minhu saking Ramadan. Auli samanin yo tanggal 8. Kholat min syahri maulidil ladzi bada fihi badru mukhayya ya mau ana sing darani wahyu yo Rabiul Awal mergo piye-piye ketuke 40 tahun nek ben 40 tahun yo ngenteni Rabiul Awal ya tapi pendapat iki alhamdulillah gak populer mergo yo ora alhamdulillah dadi akhire roe pokoke nek wahyu ku Ramadan gara-gara roe tunggal akhire kabeh mubalik tunggal alhamdulillah jadi ora perlu ngalim teman-teman roh khilaf malah ribet napa yo wae ilmu ngene iki sembarno wae napa rom yo lagi kok geger napa jadi mulane nak muni sakjane iku nabi entuk wahyu iku ngancik umur 40 tahun iku mesti bener e dadi engko nak kena Ramadan iku ngancik 40 tahun. Kok nek kowe muni 40 tahun pas, iku syaratnya wahyu kudu Rabiul Awal. Tapi nek kowe muni ngancik, berarti Ramadan gak masalah kan? Ndekati, apa? Ndekati. Kok Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti ngancik 40 tahun kurang 8 bulan iku nabi entuk wahyu. Paham ya? Kowe aja muni 40 tahun pas kok diguyu wong alim, paham ya? 40 tahun pas Nabi dapat wahyu mesti rapat iso ngaji. Tapi nggo rame-rame napa? Mergo wae logikane nak Ramadan niku berarti urung. Ah utawa mendingane 40 tahun luweh, malah ana bener e. Berarti Nabi 40 tahun pas Rabiul Awal, paham nggih? Terus menuju 41 untuk wahyu. Jadi pilihannya loro. Nak milih kan kita sepakat milih Ramadan. Nak milih Ramadan redaksine piye? Ngancik 40 tahun berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu atau Nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu. Iku memang kaule ngono teng sarah-sarah. Kowe milih ndi? Mikir lagi saiki kok milih. Ngerom lagi saiki kok milih.
Paham ya? Makanya pilihannya hanya itu karena Ramadan itu enggak terbendung, napa? Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kita harus tetap milih Ramadan, apa? Nah, milih Ramadan resikone ora 40 tahun pas, napa? Ora 40 tahun pas. Maka pilihannya apa? Bilang 40 tahun kurang 8 bulan, paham ya? Atau Nabi sempurna 40 tahun plus lebih 8 bulan dan tetap jatuh pada Ramadan. Paham ya? Karena tadi Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti apa 7 bulan atau 8 bulan sebelum 40 penuh Nabi untuk wahyu. Atau Nabi benar-benar sampai 40 tahun pas. Nah, terus lebihan itu menunggu Ramadan dapat wahyu. Dong ya. Yes, alhamdulillah sudah pinter sih. Yes. Sekarang gue pidato ya. Untuk berkat loro no. Berkat loro untuk sanggup mulai. Duh, ilmu kopi paste tak entuk. Yes, pangeran Maha Rahman ngono iku yo payu napa? Faqala mengko dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra maca sira. Fa aba mengko moh sapa Nabi. Mergo pancen Nabi ku umi enggak bisa baca. Fa ghatta mengko ngrekep cara wong Jawa maknane ngrekep niku didekap lho. Ghatta wong Arab nak muni mendekap niku ghatta. Fa ghatta mengko dekap sapa Jibril ing Nabi ghattatan kelan dekapan kawiyatan kang kuat. Sumaqala lahu Iqra. Terus semua ini dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra fa aba. Terus Nabi cek gak kersa. Faghatahu saniyatan mongko mendekap sapa Jibril ing Nabi saniyatan kelan dekapan sing kedua hatta balagha singgo tumeka minusange Nabi apa aljahtu kepayahan iku sami jahdun utawa juhdun semua kamus iku nak ngarokati 2 kali jahdun utawa napa juhdun sami wa ghatta lan dekap sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi sumaqala lahu Iqra ya fa'aba mongko moh sapa Nabi Nabi enggak bisa baca. Tapi tadi Nabi tidak bisa baca itu sifatu madkhin, jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dianggap karangan hasil membaca. Jadi kita aja terus niru Nabi. Aku ora iso maca niru Nabi. Nek ya dadi geblek apa? Mana aneh. Ya dadi Nabi ora iso maca iku sifatu madkhin to fadilah. Paham nggih? Mergo Nabi umpama iso maca berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Anak kowe ora iso maca, pancen ya goblok, napa? Pancen goblok. Ya paham dadi beda napa? Beda. Lihat wajah supaya madhep sapa Kanjeng Nabi ilama maring perkara sayul kang bakal den tumibakno apa ma ya alqa yulki terus mabni majul apa yulqa. Sayul kang bakal sine iku sintan fis kang bakal den tumibakno apa ma ilahi maring Nabi bijamiaten kelan totalitas sehingga bijamiaten kelawan totalitas wa yuqabila hulan madhep sapa Nabi ing Jibril bijidin kelan tenanan wastihatin lan ya tegese tenanan wa ya talaqqa lan nampa sapa Nabi ing wahyu. Nah, kenapa sampai 3 kali peristiwa itu ben Nabi siap tenan. Iqra Nabi mboten saged. Kedua Iqra mboten saged. Ketiga Iqra mboten saged. Nah, justru terjadi 3 fase ini menjadi Nabi benar-benar siap. Ya, benar-benar apa? Siap. Suma fatara mongko nuli karena Nabi benar-benar pertama kali itu ngalami seperti itu. Suma fatara mongko nuli napa? Jeda napa? Kiai kuno namane iku gang napa? Gang atau jeda apa al wahyu salasinina kelawan 3 tahun au salasina syahron utawa 30 bulan 30 bulan berarti apa 3 tahun lebih pinten 12 24 nggih pinten berarti 2 tahun setengah nggih 3 tahun atau 2 tahun setengah liyasta supaya bronto sapa Nabi ilanti syakihati kan nafahati maring baune atau aromane mengkono-mengkono nafahat itu tiupan asyadiyati kang bangsa wewangen kados ubi arfin syadiyin manane kelawan wewangi sing banget semer bae dadi pangeran yo unik pertama Nabi ku takut untuk wahyu bareng takut kok kapok jenenge takut iku ora kapok tapi mbek pangeran malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi terus gak untuk wahyu 2 tahun. Bareng nyatane gak ketemu Jibril tahun Nabi kangen. Kok ora ngono neh padahal tahu kapok. Ya unik gitu pangeran ngelola nabine unik. Akhirnya Nabi donga ya Allah kula kepengin ketemu Jibril meneh. Jare kapok. Akhirnya yang kedua iku ora ndredeg dekne. Wong kangen-kangene dhewe napa?
Iku cara istilah Said berjanji piye? Summa fataral wahyu salasa sinina aw salasina syahron liyastaqa ilanti syaki hati kan nafahati syadhiya. Lan nek nek ketemu kancamu sing ra ono gunane iku aja ketemu 2 tahun. Engko kangen elek. Sopo. Tapi iki ora masalah ngono, iki masalah cara ngelolane pangeran ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget wedi napa? Mestine kaget wedi ora kapok napa? Nak kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa? Tapi mbek Allah malah diatur ya tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus akhirnya dimbarno ora ana wahyu 2 tahun. Akhirnya Nabi kuangen sampai nangis-nangis. Sampai mlaku mara khira ana menawa entuk wahyu meneh. Nah bareng-bareng tahun utawa 2 tahun setengah iki salah sinasaron kan 2 tahun setengah utawa 3 tahun tapi kata-kata ulama milih sing 2 tahun setengah. Berarti sing salah sinan apa? Syahron. Niku terus Nabi siap tenan ketika ketemu Jibril tenan. Faidan al malak alladzi bi khira'in. Sau ketemu malaikat sing ning khira. Iku qaidun bainas sama'i wal ardi lungguh antarané langit lan bumi. Terus malaikat Jibril mahnyono ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fa. Iku wis Nabi gak yo balenin. Ya boten ngendikan ma'ana bi qari'in, ya ndak perlu dekapan karena Nabi sing bronto piyam mbak. Iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Wis kabeh kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi mbek Allah Subhanahu wa taala. Dadi summa fataral wahyu salasa sinina aw salasina syahron liyastaqa ilanti syaki hatikan nafahati syadhiyah. Summa unsilat maqanuni den turunno ing atase Nabi apa ya ayyuhal mudaththir. He wong sing kemulan, semulan maknane mboten aktif. Mergi Nabi pas iku saking wedine niku nate kemulan. Kemulan itu simbol ketakutan apa? Simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Nah, mulane khitabe pertama kum, aja kemal-kemul, kamu harus punya aktivitas. Pokoke mudaththir iku kiye kono maknane kemulan. Maksudnya kemulan teng mriki itu bisa makna hakikat, memang pernah ngalami kemulan fisik, napa paham nggih? Juga bisa makna majas karena setelah dapat wahyu Nabi ya masih belum punya aktivitas dakwah. Setelah beliau diangkat jadi nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Lah kalau dengan makna itu mudaththir itu majas, maknane kemulan nggih belum beraktivitas. Paham nggih? Iku teng tafsir-tafsir ngoten. Ya wis ora usah sok pinter, pokoke ngono. Dadi wis pidato karep-karepmu. Dadi mudaththir iso hakikat, iso majas. Faja mongko teko ing Nabi sapa Jibril biha kelawan ya ayyuhal mudaththir wa nada lan undang-undang sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi bi ya ayyuhal mudaththir. Dadi semenjak iku panggilane Nabi nu ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan itu tadi pernah kemulan fisik juga pernah kemulan maknane tidak ngambil sikap aktivitas. Akhirnya dikhitabi kum fa'angdir. Lah nek ndelok kum fa'angdir iku bener makna majas napa? Ya kan nak misalnya ya yo wong sing kemulan singkap kan ndak gitu kum fa'angdir kamu wis dadi nabi kok tengok-tengok wae mestine ya kum fa'angdir nek wis dadi nabi yo mulang utawa yo engdar duwe aktivitas terus warabbaka fakabir paham gitu terus tapi sing bener ya nggih ono makna hakikat memang nyatane nabi tahu kemulan paham nggih setelah makna hakikat itu yo ono makna napa majas memang setelah Iqra Nabi belum punya aktivitas sehingga ana perintah napa ya ayyuhal mudaththir fa'angzir. Fakana mongko ana iku linubuatihi kedue kenabiane Kanjeng Nabi fitaqaddumi Iqra bismi rabbik lawan muqaddimah kang yaiku Iqra bismi rabbik apa syahidun apa bukti ala annalah sak temene iku tetep kedinubuah as-sabiqiyah ana dadi muqaddimah. Sabek manane dhisiki. Dadi gampangane Iqra iku muk dadi muqaddimah Kanjeng Nabi dadi nabi. Tapi ya ayyuhal mudaththir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing nabi kudu engdar. Dadi wis kelar ya. Dadi Iqra iku nggo muqaddimah maklumat nak beliau iku nabi. Lah ya ayyuhal mudaththir iku awal aktivitas nak dadi nabi ku syarate aktivitase napa engdar. Dadi ya ayyuhal mudaththir kum fa'angzir. Dawe Said Barjali bi fakana linubuwatihi fi taqaddumi Iqra syahidun ala analahas sabiqiyah wa taqadduma lan dadi muqaddimah lana ayyuhal mudaththir iku dadi muqaddimah ala risalati ing atase tugase Kanjeng Nabi bil bisyarati kelan ngekeki berita gembira wan nidharati lan berita
medekno. Maksudnya bisyarah liman amana bil jannah wan nidharah liman kafara bin nar. Biasanya teng tafsir-tafsir kan ngoten basiron liman amana bil jannah. Ngekeki berita gembira kanggo sing iman dijamin apa? Swarga. Wa nadhiron ngancam utawa meden-medeni liman kafara bin nar. Iku jenenge bil bisyarati wan nidharah. Liman maring wong dak kang napa ajak-ajak sapa Kanjeng Nabi ing iman. Ini kula waca sampai 3 ya. Wa awalu man dikawitane wong amanah kang iman sapa man bi iklan Kanjeng Nabi minar rijali saking pira-pira wong lanang iku Abu Bakar. Iku Abu Bakar sahibul ghari. Terus niki mulai hari ini kula waca ping 3 ya kersane cepet. Bismillahirrahmanirrahim wa awalu man amanah. Wa awalu man dikawitane wong amanah kang iman sapa man bi iklan Nabi minar rijali saking kelompok wong lanang balik, wong lanang tuwa. Iku Abu Bakar, niku Abu Bakar sahibul ghari kang duweni cerita gua ketika Nabi delik sangka pasukane wong kafir. Mulane nak tengene napa syair Khadijah Kubra napa al musahib fil ghar napa al musahib fil ghar. Wasiddiqiyati lan duwe status siddiqiyah. Iku pertama kali sing benerno Kanjeng Nabi peristiwa Mi'raj. Disebut apa qad faza siddiqun bitasdiqin lahu. Wa minasibiani utai pertama kali wong iman sangka cacilik ku Aliun Ali. Gila zaman iku umure 8 tahun. Pokoknya perpaute Sayyidina Ali mek Kanjeng Nabi gampang. Ketika Nabi dadi nabi niku umure 8 tahun. Pinten? 8 tahun. Berarti terpaut mek Nabi 32 tahun. Mulane Nabi ketika diimani Sayyidina Ali iku beliau kategorine cek minas sibyan apa? Minas sibyan. Paham ya? Bandingno Abu Bakar mek Nabi mau kacek 4 tahun, kila 6 tahun. Abu Bakar bin Nabi antarane kaul kajak 4 tahun sama 6 tahun. Sementara Ali jelas ketika Nabi dadi Nabi itu baru berumur 8 tahun. Nah ini dikategorikan wa minas sibyan apa? Wa minas sibyan. Ya mulane wajar ketika kandidat khalifah Ali itu paling bawah. Bukan karena kemampuannya, karena memang secara umur rong wayahe napa? Artinya ketika Abu Bakar kandidat, Umar kandidat itu Sayyidina Ali dereng karena cara umur dereng kelasnya masih terlalu muda napa? Terlalu muda. Baru era Abu Bakar mimpin, Umar mimpin, Utsman mimpin, baru Sayyidina Ali karena saat itu sudah benar-benar layak napa? Mimpin secara umur. Nah, kemampuan SDM-nya mulai dulu mampu, tapi kan tetap secara etika kan terlalu muda napa? Terlalu muda. Wa minan nisa'i lan saking wong putri Khadijah. Ini kados keterangan kula wingi, kalau bicara awaluman amanah mutlakon pasti menang Khadijah, nggih, pasti menang Khadijah karena pertama kali yang diceritani Nabi dapat wahyu itu Sayyidah Khadijah dan saat itu langsung iman. Makanya awaluman amanah mutlakon itu Khadijah. Tapi supaya beretika ya sudah semuanya dinomorkan 1. Pertama Abu Bakar, minar rijal, minas sibyan Ali, minan nisa Khadijah. Biar semuanya statusnya apa? Awal apa? Statusnya awal. Allati kang sabata kang neguhna sapa Allah biya lan Khadijah qalbau ing atine Kanjeng Nabi wa waqahu lan jaga sabata wa biya qalbah wa waqa lan jaga sapa Allah ing qalban Nabi. Jadi Khadijah itu orang yang ditakdir lewat Khadijah lah Allah gawe atine Kanjeng Nabi tentram. Nggih liwat Khadijah lah Allah gawe atine Nabi napa tentram. Allati sabbatallahu biha qalbahu wa waqah. Wa minal mawali utawi pertama kali wong iman sangka kelompok budak sing dimerdekakan niku Zaid bin Harisah. Wa minal ariqa lan sanging budak sing ijek budak iku Bilal. Kalau kelompok budak yang dimerdekakan pertama kali sing iman sinten Zaid bin Harisah karena saat itu Zaid pernah budak dan dimerdekakan keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Zaid memang budak di keluarganya Kanjeng Nabi. Terus dimerdekakan. Iku amawali. Wa minal ariqa kalau Bilal saat itu memang masih budak. Paham nggih? Wa minal ariqa lan awwalu man amana minal ariqa iku Bilal alladzi rupane wong azab kang nyekso hu ing Bilal fillahi demi bela-belani agamane Allah sapa Umayyah. Dadi Bilal adalah orang yang demi bela-belani tauhid disingso majikane sing jenenge Umayyah. Wa aulalan paparing, wa aulalan maringi kemerdekaan. Wa aulalan maringi hu ing Bilal sapa maulahu bendarani Bilal rupane Abi Bakar minal itki sange kemerdekaan ma ing apa wae aula kang paring sapa Abu Bakar hu ing Bilal. Akhirnya apa? Abu Bakarlah orang yang memberi kemerdekaan pada Bilal. Masyhur debatnya Abu Bakar be Umayyah lucu. Jadi Umayyah pas
Pas ngebreki watu teng pundi Bilal terus penggene hari wa haji syamsi pas terik-terik matahari terus cilik-cilik kon ngantemi watu teng Bilal masyhur kan Bilal wiridan apa ahad terus watu ditimpukan di napa dadane sinten Bilal. Abu Bakar liwat kena apa mbok siksa? Ya karena dia budak saya dan ndak nurut saya. Ndak nurut kenapa? Karena dia iman Muhammad padahal tak larang iman kepada Muhammad. Lah kenapa mbok siksa? Karena dia budak saya. Terus jarene Abu Bakar, lah nek isra budak piye? Ya ora tak sesa ngrawekku. Regane piro? Terus akhirnya dituku mbek Abu Bakar. Jadi Abu Bakar walhasil fair apa? Fair. Artinya dia enggak bisa semena-mena ngambil Bilal kan milik orang. Ya maya ditakoki, "Kenapa mbok siksa?" Karena iki budakku gak nurut aku. Lah kenapa mbok siksa? Ya mergo budakku. Lah nek misale isra budakmu, aku ya ora nyiksa. Ya wis mbok dol piro? Terus ditarif. Ya terus dituku mbek sinten? Abu Bakar. Jadi apa wa aulahu maulahu Abu Bakrin minal itqi ma aulahu. Abu Bakar tuku Bilal yo masalah, bola-balik nulung fakir yo masalah. Wis kunane kuno nulung fakir masalah. Buareng budak digo mulai wis wireng, elek, kriting, lemah. Mbar dia tutuki sinten Umayyah. Ketemu abai Abu Bakar. Sinten? Abi Kuhafah niku sinten Abu Kuhafah. Cung. Iku sapa? Niki budak anyar Pak oleh kutuku. Lah ya le cung, oleh goblok. Tuku budak iku rak kon kerja, mestine sing kuat. Sing ganteng, sing kuat. Dadi nek adol-adol barang lak budak itu kan kon njaga toko, kon apa-apa kan ngoten. Lah iki wis ireng kriting. Lara-laranan iku mbok gopo. Lha sakake Abu Bakar wis sakake. Abu Bakar ya jape, mungkin wonten gunane. Dadi bela melarat itu mangsamu gak masalah. Paham ya? Masalah. Jadi orang kok selesai di situ, di kitab-kitab besar diterangkan ketika dikomulai ditakoi mbak-mbak. Le cung, nak tuku budak itu sing ganteng, sing gagah, jadi kena dikongkon, apa? Ini misalnya jadi bakul terus wong ireng kriting, nggak tuku males. Paham? Jajal misalnya, jenenge toko butuh penampilan, apa? Misalnya ono AFC atau Pizza Hut di Joko Cawi ireng kriting. Wes ngono Bilal senane gak kelambinan, masyhur senane ra gawe. Sampe nang ngerti film-film Arab. Bilal lu kelambinan to ora? Mboten. Terus ditiru kangkang iku. Mane kangkang iku anggape wong alim ora kelambinan apa? Niru sapa? Niru apa? Bilal. Ya beneran sak irenge ya tenanan. Ya alhamdulillah niru sahabate Kanjeng. Lah iki gak rokokan, Bilal lu gak rokokan. Betul. Paham nek turu ya ora ngunekno kipas angin. Dadi ku sebito. Tapi kalau guys setuju, jenenge nikmate pangeran ya napa? Dinikmati. Ning omah ade kipas angin sepondok ana wis tinggo. Ora usah kuwatir, pondok sugih pangeran apa? Sugih, santai Kang napa? Santai. Tapi sing jelas niku Abu Bakar disalahno. Maksudnya kula ngenyek Bilal mboten kula sing ngenyek iki nyritakno omongane abahe sinten? Abu Bakar. Jadi mboten kula mboten ngenyek mboten niki nyritakno dawuhe abahe Abu Bakar. Zaman niku tesih kafir, Abi Kuhafah tesih kafir. Apa kar mbok apa? Nek tembe kula tumbas, budak nembe kula tumbas. Lah iya, jenenge budak dituku ya sing jalat iku kuat. Ya senai iso sing ganteng, ben nek dikongkon-kongkon duwe daya tarik. Nek iso sing sehat iki selara-laranan, ya diantemi watu koyo ngono. Dadi menawa wis rodok pincang, swatuk-watuk, pokoke jenenge. Lha sampeyan yang dodot dibeki watu gedhe. Terus diaret-aret cacilik digo jaran-jaranan digo kaya apa? Wis enggak kebayang lah apa. Terus apa kulite mlomot kabeh, masyhur. Napa? Lah Bilal ngono iku jek kalah mbek bapake Ammar, jenenge Ammar bin Yasir. Yasire napa? Yasir niku duwe bojo jenenge Sumayyah. Niku awwalus syahidin fil Islam, napa? Iku bapake Ammar jenenge Yasir. Niku ana Jamarot. Jamarot iku napa iku? Bara api. Iku kon guling-guling ning kono nganti mati. Wis ra ki kok bengno. Yasir iku kon guling-guling ning bara api sing mengangang nganti barane mati, penyiksaan. Ya nganti kapundhut akhire Yasir. Mulane Nabi nak ngibur keluargane Ammar apa itu sabron ya ala Yasir fa inna mau'idakum aljannah. Wis ge sing sabar sing ya pokoke bapakmu keluargamu kabeh mlebu swarga. Dadi Bilal ngono iku cek kalah saingan mbek jenis sinten? Yasir. Kayak apa susah sahabat.
Mulane alhamdulillah kita syukur sak syukur-syukure kita ngikuti mazhab ahli sunnah wal jamaah sing di antara pakeme mulyakno para sahabat. Karena enggak mungkin orang sedramatis itu, seheroik itu kemudian kita tidak menghormati. Maka ciri khas ahli sunnah apa? Mahabbatu ali Rasulillah wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain. Ada kalimat apa? Ajmain. Semuanya kita hormati. Oh, paham ya? Terus kita syukur sesyukur-syukurnya ditakdir ahli sunnah wal jamaah. Kayak apa malunya kita sama Kanjeng Nabi ketika kita tidak menghormati sahabat, orang yang mati-matian belani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa aslama mengkonuli Islam sapa Utsman wa Sa'dun nan Sa'ad wa Sa'idun wa Talha wa Ibnu Aufin wa Ibnu Ammati lan putrane pamane bulik Nabi rupane Sofiyah. Amma iku dulur wedok sangka Abah, berarti ya dulur wedok saking Abba, berarti Sofiyah itu dulure Sayyid Abdullah wa ghairuhum lan liyane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi ing man sapa As-Siddiqu sapa Abu Bakar Siddiq rahiqat tasdiqi ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wasaqa lan nyirami sapa Siddiq hu ing ikilah man. Jadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Maknanya iman niku. Jadi buatan minuman fisik buatan apa? Buatan minuman fisik buatan tapi napa iman. Di Islam napa anhalahu siddiq rahiqat tasdiq wasaqah. Wa mazalat lan ora kingsir-kingsir apa ibadatu ibadah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan ibadah sahabat Nabi makhfiyatan iku samar. Sajane wa ashabi ta itu mriki wa ashabu ya apa-apa. Kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine niku jar napa karena atafe wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ora apa-apa wa ashabu ya apa-apa karena yang faktanya sahabat-sahabat pun bersembuh iku makhfiyatan iku samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unzila sehingga diturunno. Iki mabni majul sing kata anzala, mabni majulin apa? Unzila. Hatta unzila sehingga den turunno ali ngatasé Nabi apa fasda bima tu'mar. Fasda mengko terang-terangno sira bima lan perkara tu'mar kang den perintah sapa sira. Fajara mengko terang-terangan sapa Nabi dua il khalqi lan ajak-ajak makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yaput lan ora ngeduwi minhu sange Nabi sapa kaumuhu kaum Nabi hatta aba sehingga modho sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihataum ing pangerane kaume. Wa amara lan merintah sapa Nabi bi rafdima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliyane Allah kang maha tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran niku wong Quraisy cek santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah, wong kok gobloke ngono. Lha iku mulai dilawan. Mulai apa? Dilawan. Fatajarra'u mongko padha wani sapa wong akeh alamu barazati ing atase musuhi Kanjeng Nabi. Bila adawati kelan kebencian wa adalan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani nglawan Kanjeng Nabi. Wastaddalan banget alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam apa albala coba fajaru mongko hijrah sapa al muslimun fi sanati khamsin ing dalam tahun 5. Nah niki 5 sangka nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun hijriyah napa? 5 dari nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun hijriyah. Berarti Nabi umur pinten? 45 napa? Kan awal nubuwah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuwah. Ilan nahiyatin najasiyati maring kawasan najasi. Wahadabalan belani utawa kesusu belani ali ngatasi Nabi sapa ambu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, saya ulang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi piyambak enggak perlu hijrah karena dibagingi Abu Thalib. Fahaba mongko sungkan hu ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben suci minal qaumi sanging kaum wa tahamalan jaga sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak butuh hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib. Ini wabahe Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Pun titik.
Wa furida lan den fardhana ali ngatasi nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian minasaati saing pira-pira mangsa aliyati kang mangsa bengi. Dados riyen Islam iku pokoke syaraté mbuh pira kadare nak bengi qiyamul lail. Nggih mbuh pira kadare sementing nak bengi qiyamul lail. Jenenge apa? Wa furida alaihi qiyamu ba'din minasaatil lailiyah. Sumanusikha mungkono lidinasa apa iki biqauli ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furida lan den fardhana ali ngatese nabi apa rakaatane rakaat loro bil ghadati dalam esuk wa rakaatane lan rakaat loro bil asyiyati dalam waktu sore. Setelah peristiwa pertama yaiku mbuh pira kadare qiyamul lail dinasah mbek apa nak esuk salat 2 rakaat nak sore 2 rakaat. Berarti itu periode kedua napa? Sumanusikha menungkuni dinasah biku kabeh bi ijabi sholawatil khamsi kelawan wajib nglakoni salat li ma fi lailati masrahu ing dalam malam Israe Kanjeng Nabi. Dadi eling-eling yo ibadah Nabi pertama apa? Qiyamu ba'dil lail. Terus diganti apa? 2 rakaat esuk, 2 rakaat sore. Setelah itu diganti salat 5 waktu. Lah iku nak wong saleh-saleh telu-telune cek dilakoni alhamdulillah. Nak sing ra saleh ya pokoke iku mau. Pas apa? Pas 5 waktu pas. Gak ono qiyamul lail, ya ora ono sore esuk 2 rakaat sore. Lah nang saleh-saleh cek jalan kabeh no. Kula wong saleh-saleh nak bengi yo tahajud, kok dhuhur yo qobliyah ba'diyah wis pokoke cek lancar kabeh no. Sing bener ya kowe, wah iku wis mansuh. Repot. Lah ya dul ibadah kok abote. Tapi gayane ilmiah iku mansuh. Wah. Sing mansuh wajibe, nek apike iku ijek bocah ngaji. Ya sing mansuh iku status wajibe, tapi nek qiyamul lail tetep apik. Paham dul? Bocah ngaji ora bener. Eling-eling sing mansuh iku wajibe, nek apike tetep bocah kandhane kok angel temen. Ben ngono semua gelem Islam sampe no. Gelem Islam salat 5 wektu sampe no. Kok sementing ana kenthong mlayu semua ngandel kula. Pokoke kudu ana mlayune nggo iling-ilingan fafirru ila Allah. Nek menuju pangeran ana mlayune ben ora ketok saenake dhewe napa. Kok Allah piyambak sing ngendikan wasari'u ila maghfirah kudu ana kesusune. Nggih nek ana kenthong nggih kudu ana mlayune fafirru ila Allah. Ben kira isin. Ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai. Nek takoki pangeran, ono rokok gratis mlayu kok ono salat santai. Ribet kan ge jawabe. Nek kita takoki, ono pakanan mlayu. Lho Gusti kok ono salat nggih mlayu Gusti. Kan keren oh. Keren mesti imbang oh. Pemene nek mlayu kolor mbek tiba-tiba tambah keren oh. Ya keren tibane niku. Tapi wae walhasil ana mlayune, maksude mlayu ya pokoke ana kesusune apa fafirru ila Allah. Dadi nak menuju pangeran ana mlayune, ana semangate. Wa matalan kabudut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib finisi Syawal ing dalam pertengahan Syawal min asyiril bi'sah saking tahun ke-10 Nabi dados Kanjeng Nabi. Wa azumat lan dadi agung binub mauti sebab kabudut Abu Thalib apa ar-rasiyatu musibah. Ya Nabi nyuwun sewu ya manusa senajan to dibela Jibril dibela Mikail tapi nak pamane kabudut ya susah. Karena piye-piye Nabi didesain unsurnya sebagian nggih manusa. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi enggak masalah ditinggal Abu Thalib, paham nggih? Karena ada Mikail, ada malaikat semuanya pasti backup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengan sisi rohaniyah samawiyah karena beliau nur napa? Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manusia. Makanya backup Abu Thalib itu sangat berarti. Nah, makanya ketika Abu Thalib kabundut ya wa azumat bi mautihir razia. Nabi sangat terpukul, apa sangat ya min haitsu innahu basarun karena Nabi dari sisi itu juga tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfuzun min jihatillah yaitu tidak masalah wa azumat lan dadi agung bi mauti lan kabudute Abu Thalib apa arziyati musibah. Lah wis ngono wa talat nanyandingi hu ing Abu Thalib sapa Khadijah ba'da salasati ayam sawise 3 dino ditinggal mati Abu Thalib kabudute Abu Thalib susah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut pol kan susah. Khadijah senajan to putri kan orang kaya, napa? Nek tinggal wong sugih wibawa, napa? Wan banyak orang yang jadi karyawane Khadijah, berarti ganggu Kanjeng Nabi kan sungkan, suami orang kaya, napa? Suami orang kaya. Jadi wis Abu Thalib wafat setelah 3 hari Khadijah wafat. Wa syadda lan dadi banget apa albala apa coba apa albala coba alal muslimina ing atau Islam urahu ya dadi
apa tali-taline coba. Maksudnya tali-taline coba utawa simpul-simpul coba iku muncul kabeh. Dadi kama iku bahasa balaghah. Pokoke simpul-simpul coba muncul kabeh. Mergo wis dadi bahasa Arab misale faqatis tamsaka bil urwatil wusqa. Kalau orang iman berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Lah iki tali-tali coba tapi ora tali pengikat tapi tali napa? Coba. Wa alqaat lan numibakna sapa Quraisy wong Quraisy bi iklan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numibakna kullu adiyatin ing saben-saben barang sing larakno. Nggih barang sing jadi semua orang Quraisy zaman itu orang-orang Quraisy mayoritas semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan. Mergo ora ana sing disungkani, iku ora ana Abu Thalib, mboten enten Sayyidah napa Khadijah. Wis akhire wa amma lan nuju sapa Nabi. Wa amma niki mboten wa amma maknane qasoda napa? Qasoda. Wa amma lan nuju sapa Nabi ketika orang Quraisy Mekah tidak nerima Nabi, wa amma lan nuju sapa Nabi atau Ifa ing kawasan Thaif. Jadi ketika kafir Quraisy tidak nerima dakwah Nabi, Nabi menuju perjalanan ke mana Thaif. Kalau sekarang itu 3 jam, perjalanan bis berapa? 3 jam. Yatu ajak-ajak sapa Nabi Tsaqifan ing kabilah Tsaqif. Wis ngono falam yuhsinu mongko ora bagusi sapa wong Tsaqif bil ijabati lan nyembadani Nabi kirahu ing penghormatan ning Kanjeng Nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak, maksudnya Nabi golek alternatif dakwah teng Thaif. Ternyata orang Thaif juga menolak. Iku bahasa Arab apa? Falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Thaif luwih parah meneh wa aghraw lan gerakno sapa wong Thaif. Nggih, aghra yuhri ighroan. Wa aghraw lan gerakno sapa wong Thaif bi iklan Nabi as-sufa ing pira-pira goblok. Wal abida lan pira-pira budak. Fasabuhu mongko misoi sapa sufaha ing Nabi bi alsinaten kelan pira-pira cangkem badiaten kang murahan kang ino. Jadi wong Thaif luwih kurang ajar meneh, mau misoi dhewe tapi nyiwa wong bodho-bodho kon misoi Kanjeng Nabi. Kurang ajar. Faro mau mongko balang sapa sufaha ing Kanjeng Nabi bil hijarati kelan watu. Hatta khudibat singgo napa iku hatta khudibat singgo blonyoan napa manane iku apa mengalir blonyoan bidima iklan geteh apa nak lahu sikile Kanjeng Nabi. Maksudnya sandal iku sikil, anak sandal berdarah ya aneh ki aneh. Maksudnya sikile Nabi, sukune Nabi berdarah sampai sandale iku napa glotan darah. Ya paham ya? Nabi kan berdarah. Darah yang ngalir teng sandal. Iku bahasa Arab fusai napa hatta khudibat bidima inaklah nak nganti sandale wae rupane merah berarti tubuh Nabi mengalir deras darah. Ya mulane sakniki jogeman kena dadi kecangkeman. Dhisik wong dakwah diantemi. Saiki dicucup disangoni cek kecangkeman. Paham ya, Bang? Wis sangone 20.000 lah iku luar biasa. Dhisik wong dakwah iku diantemi ya, Pak. Saiki wis dimanggakno teko di marhaban. Cek komplain ya, Pak. Bocah ora tau ngaji. Paham ya, dhisik jenenge dakwah diantem. Tapi rasa mbok jajal. Ngono aku kodo tanggamu, aku nak latihan nyai antemi. Malah ribet tuh anak-anak. Wis saiki alhamdulillah barokah wong dakwah ora diantemi. Dhisik Nabi dakwah seperti diantemi. Faramahu bil hijarati hatta khudibat bidima inala. Mane ikhlas itu dilatih mbek ilmu napa ikhlas itu dilatih mbek napa ilmu. Sampai nak ngaji sejarah ngeten iki, ape Arab-Arab dikai masyarakat kan izin. Masyarakat tidak menyakiti hati-hati sudah luar biasa. Seorang lagi, masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita dakwah enggak nyakiti kita itu sudah luar biasa. Kira Arab-Arab dihormati berlebih, enggak menyakiti itu sudah prestasi karena dulu apa? Para nabi itu disakiti. Wa udzu fi sabili. Saiki enggak. Masyarakat enggak nyakiti, kiai ini sing kecangkeman, minta diperlakukan khusus, wis. Aneh-aneh. Ngraimu ya rai umum kok njuk perlakuan. Njuk perlakuan apa? Khusus. Raine rai umum, ilmune ya pasaran. Kok njuk perlakuan apa? Khusus. Wong Kanjeng Nabi kekasih pangeran guwanteng. Wong sing gak pantes luka. Iku yang ngalami luka. Bener rai wis elek kaya kowe wis. Santai wae cara luka apa? Santai wae. Wah saiki luka elek, sedune elek tenang wae. Ya, jadi Nabi itu sakit tenan bareng teng Thaif malah perlakuannya lebih buruk. Faromahu bil hijarah hatta khudibat biddima'i na'la. Jadi nganti sandale we berdarah. Maksudnya seperti kakinya mengalir darah keras sehingga napa sandale nganti khudibat koyo diblonyo. Ngarep nak muni khidab iku diwarnai napa? Kayak kowe wis rambut putih kabeh terus
diwarnai hitam dadi hitam total jenenge apa khidab apa khidab Suma ada mengkono bali sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah maring Mekah hazinan hale wong sing susah fasala mengko takok utawa minta hu ing Nabi sapa malakul jibali sapa malaikat sing bagian jaga gunung fi ihlaki ahliya ing dalem ngrusak penduduk Mekah zawil asobiyati kang duwe semangat asobiyah sing ora bener semangat kelompok sing ora bener Sekali Nabi ketika bali ini Mekah jare malakul jibal mirip junang Abi Kubais beko aikuan ngendikan piye wong Mekah tak berkane gunung Kanjeng Nabi wong kok ngorohno kekasih pangeran tapi jawabe Nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi nak bapake ora iman anak putune aku arep-arep iman dadi inni sak temene ingsun arju iku arep-arep sapa ingsun ayuh rija ento ngetokno sapa Allah min aslabihim saking rahim-rahime utawa saking punggung-punggunge wong kafir Allah ngetokno man ing wong ya tawalla kang nauhidna sapa man nggih ngangkat kekasih maknane apa mentauhidkan sapa man hu ing Allah masih saiki jek kafir ra perlu mbok pateni saya masih berharap anak putune dadi Islam sang iku nunjukno betapa Nabi itu orang yang sangat-sangat optimis, sangat marhamah, sangat dakbuhul marahim. Wong wis sampe disiksa Nabi tetep tenang sal. Iso wae bapake kafir, anake mukmin, bapake fasik, anake saleh. Intine Nabi itu tidak pernah berhenti berfaqala inni arju ayyukhrijawahu min aslabihim may yatawalla. Sebenarnya itu riwayat bil makna karena kalau di teks aslinya itu arju ayyukhrijawahu min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Terus mulane riwayat bil makna niku angsal nggih. Riwayat bil makna niku napa? Angsal asal boten Quran, asal boten napa? Quran. Dadi nek hadis niku angsal riwayat bil makna. Ampun nggih.